siang Mbak Siti. Nggih, ngaturaken menujeng siang Mas Suncak. Ya. Ki serangan kadang-kadang KST musik kasatrian. Iya. Jan luar biasa penabuhe nom-nom Kedek kompak. ingi Lin nang kene Lin. Apa? Kedek ingi iki ra mulih mangsane. Iki awet wingi. Heeh. Kok ora katut ya. Ah, kowe kedine iki tok. Aku dina iki. Kowe Padha. Padha. tak kira kowe ya melu katut. Ora, aku ya ora wani iki ya. Ya dibeda-beda penyanyine gen ora bosen. Nah, ya bro, ya oke. Ora ki kamu. Ki genah iki. Angger ora sepantaran kok le kliteran mau gak ngene iki lho cah iki. Meneng mau. Mbak Siti. Nggih, Mas Suncak. Derek ngregeaken hajat ingkang dipun gelar Bapak Tarmin sekalian Ibu Tarni. Nggih, leres. Nggih, ngaturaken agenging panuwun sampun nimbali maringi rejeki, mugi berkah barokah, pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Iya. Wis sembadane estu gelar hajat. Iya. Wingi campur sari, bengi jadulan, iki campur sari meneh. Sone rong set. Lho, tenane lho. Ora percaya ya. Aku mau. Lah iya, sound system-e rong satu MC-ne mung setugel iki. Arep ya. Ayo rada rana. Ayo. Lah libure apa manut panjenengane? Ya manut sampean Mas Suncak. Amit sewu. Sik aku tak nonton TV sik to. Ngopo dadak nonton TV? Masake iki lho, iki kepiye lek nyuting ki lek ya bingung. Ngecaken, Ibu. Nggih. Rene. Nah. Aja ndelik-ndelik. Gak nang tengah-tengah kene. Apa aja cedak kene. Engko nek digotong ndak katut mengko. Apa darah beneran iki. Darah iki kresek. Nggih monggo Mas Suncak. Wah tak. Lah kok ngopo iki genah MC pirang sasi to? Larase apa? Larase manut. Pelok 6 yo matuk, slendro yo matuk. Barangmu yo monggo. Ora, barangku cilik kok. Pelok barang iki lho cerot. Saya. Nanem. Ngenem. Pamintaku temanten kekalih. Mbak, rombongan apa niki jenengan? Kuwi kameramen. Guyu-guyu. Oh, kameramen toh? Lah biasanya kameramen iki cowok kabeh kok ya. Kita gerombolan. Monggo Mas Muksin. Wah, jan mantene kakung ganteng ra ukur. Lah iya. Gedheku sampean ya ngono kuwi lho. Kok gedhemu sampean kaya ngene iki umurmu iki pira agean? So kapan teh gede Mas Suncak? Anu medale dakjal. Kok Metu procot wis sakmono iki terus. Wah, umpamane aku ngono kaya Mas Manten. Wah, penyanyi do kindil kabeh mesti. Bayo. Untung aku gur setugel tok. Lah iya. Aku ya mbayangke ngono lho. Pomo kowe iki ndek bojo ngono anakmu ndak sak botol aqua cilik-cilik kae. Kuwi ngawur ora percaya Gusti Allah berarti. Piye? Ya ora mesti. Oh ngono. Ya ora mesti. Oh iya. Iya. Mbak ora sawet iki ya menungso nek rene ya. Lah. Lah terus delik lho tepane. Ya aku arep bawa terus iki. Iya bowo lah sing mengingki ya sapa kok ya. Hatut runtut tansah reruntungan ing sarina Monggo Bu Tarni, nggih pun monggo. Matur sembah nuwun nggih. Wah. Lho, bapake kok mboten diajak niku. Lho, bapake kok malah lenggah, ibuke sing jumeneng ki ambak. Ya kudune kan sekalian Oh, sekalian. toh. Nah, ngono lho. Lembuh. Aku ora dong. Aku ya radong. Datan kinggang sarambut lamun
yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib sida asih monggo Mbak Siti langgamipun kaaturaken. Jan iki Pak Tarmin iki lho. Pak Tarmin piye Pak Tarmin? Gawe kaya pasar malam. Lah kok iso lho? Lah iki dodolan akeh ra. Iki ki jenenge Mas Kawin iki ya ngene iki semene mbane iki jenenge Mas Kawin. Iki Mas Kawin kuwi mesti ndek merah nggo Mas Kawin no. Gak. Mula Mas Kawin iki dadi pengenget-enget kanggo temanten. Aku ra nggo mas perak. Lah iya. Ya bocah, lah iya. Langgame ya Mas. Mangga. Aku kang setya satu wedi yen nganti saiki bebasan peteng kapapa kobar sumunan andika pangayomanku lahir badanku wis nyata mung saja andika samune kurang rena tanda yati pasak sene rikalane Ora wae. Lah ya aku ki gagas karo cah cilik-cilik ini ki sing ada dalam pikirannya apa ya nek nyawang sampean kuwi. Aku ngono to. Ki mesti ngene. Nyawang aku mikire apa ngono. Lah iya kok mesti ngumpul. Mamane cah siji sok dadi nyeluki kancane nontoni sampean ki ngopo ngono lho. Dikira kancane. Mesti batine iki jane cilik awake kok ndase gede ngono mesti. Matur lho gerak ngelok. Kowe gerak ngelokke ndas. Ora ngono. Maksude iki kok Mas iki awake padha aku ning kok ndase gede kae ngono mesti kok. Lah ya ora wis akeh nangge tamu dhewe ae. Gerak ngelokke aku ndas. Salamono sik iki jeneng kanca ki disalami sik lho kok. Le nduk iki ya menungso atik lae. Lagi menungso tek le. Atik lae. Gunungmu ketoke ra desamu Jatiasa. Nang ndi kok marai girap-girap bocah. Yo. Ndak genten mlampah. Mlampah ora teko-teko, mlampah tebih. Lah yo Mlampah tebih. lah tebih ra mlampah kowe yo. Ya wis karepmu.
mlampah tepi datang si caci lek ngarep iki lho. Malah ndutini aku karo ngene. Daraki apa ya nek ngono kuwi? Mentok. Iya ini nggak apa-apa deh ini nggak gigit kok, nggak gigit. Udah disuntik rabies ini udah nggak gigit udah. Oh mau salim. Salim, dan salim ya. Lah ngene. Salim sama blokok moncrot, ya. Salim, salim. Oh ya. Koclok iki. Kleru. Kleru Sing nyayang ki bocah iki. Ya. Sare. Ayo. Iya. Ki saking anu nggih. Balong nggih, balong jenawi. Oh, balong jenawi. Oh, balong jenawi. Iya ya. Nggih, mugi sepinaringan sehat ibu-ibu nggih. Lancar rezekinipun. Sayure ya tambah ngrembaka. Amin. Oh, salim danten to. Oh, alah nggih. Sehat-sehat. Nggih, Mbah, panjang yuswa nggih. Nggih. Pun anu dahar riyen ora sida dahar kok. Ayo lanjut. Ayo lanjut. Mugi entuk berkah ing musik Kasatria Bersono Karangsari Jatiyoso. Katur Bapak Ibu Hilu Cemara Happy Pasugatan Kasampun Katur Sinambi Laras Libur Salasa Kadang Sebanun Arianada video syuting Tardi Jaya Ogi Prasojo audio sound system ibu.
Ora ya? Oh, lah kowe kupingmu. Adan ki wis mau ki wis jam 12. Iki jam piro? Jam 12 wisan. Wis bar berarti ya? Wis bar. Oh ya wis. Kowe krungu adan-adan ora apa pengen dadi adani apa kowe? Ora, oh ya ora kaya aja kaya mangkono kok ya. Ora. Kono mau jenenge kendangan kosek wayang. Oh. Dang bara. Gak. Ayak kok alasane ora krungu kendangan arep dijogeti ora iso jare. Mula nek karo iki kaya ana gonggomino apa-apa ngono apal banget iki. Ora ada. Nggih Pak pas banget, Pak. Ayo lanjut. Pak iki ngelokke kok ya tes kene ya cek jare. Teko ngendi iki? Mas minggir sing kagon Mas, aja arep nah, liwat. nggih. Nah. Mesake Butarni arep liwat rekoso lho. Kok rekoso ki rekoso piye ta? Dan kedang-dangan. Oh, kedang-dangan iya. Nggih, Bu. Melambat tepi datan lesu. Mugian tok berkah ngewidi nanti kok mung tansah limpahan banyu sawetawis lelangan Sampun, setya Mas tuhu Nggih. katur temanten sekalian Nggih. mugi akhiripun bebrayan tansah setya tuhu atut runtut pindho mimik lan mintuna. Amin. Nah, sembah nuwun Mbak Siti pinarak lelenggahan langkung rumiyin